Pamuji Production nggih. Sautawis masih mijilaken wiramaning gending katur dumateng pun Bapak Ibu sekalian sampun kepareng nyawiji. Sumangga katur.
ambangun negara latrang elake delok gandrung marang kemak murah. Katur sugeng rawuh dumateng nyenipun Bapak Ibu kalau dengan yang siang punika sampun kepareng rawuh nyawiji estu sapunaning handika kepareng paripurna jawat asta nyerat putri putra seta tentu kasunggungan handika Bapak Ibu tumuju ing sasana bojo krami cas masugatan lelagon lumantar kawula ing samangke hanyarangi Bapak Ibu genyo dahar kalan nunjuk kanthi sikica sukarna ing penggalih pola jengaken lumantar kawula sakaten sinambi Bapak Ibu ingkang katemen kiwara rawuh hangen nabi pasugatan kanthi tansah merdika ing penggalih sumangga katur. Sinabi mirugan pilenggan tentu kemauan kadang-kadang Bapak Ibu kalau dengan yang siang punika kepareng saperlu kawuningan nadyanto sampun kawedaring nawala sedan kinto kawulem pilih pepunden kawula miyipun Bapak Suwardi kepareng ngantos pitulus sami wasata parkir siwi ngawontenaken wisudan talita mau tami ngunduh mantu sawetawis sampun kalampah nggih kepareng mala krameaken ingkang putra sangat bagus waresita kaweng kumuda taruni Piyayi Gunung Kidul nggih putra putri miyipun Bapak Sugiyanto asesilene Mas Ayu Ratnawati. Tumapah ngakut nikah sampun kalampah kanthi sampurna ing pramila dumadi nyenipun Bapak Ibu kasunggungan tungak. Mugi tumapah ing karti katine sedya lan sauka sembatan sampurna kalih sing rupitu tinepi nomring sambikala. Masih lajengaken lumantar kawula sak kanca Pamuji Production kagem panjenengan ing kepareng wiji sinartan SK Audio Sound System sumangga katur. Iji sawetawis prunggen lumantar Pamuji Production ugi kawula mijilaken kadang-kadang Widowati Nimas Ayu Susi dalasan Nimas Ayu Puput ingkang keparing nyawiji ngarsa handika Bapak Ibu sekalian sinambi ngrantu laksitaning adicara tumapahing toto adicara ngunduh mantu kalodhangan siang punika sumangga lumantar kadang-kadang Widowati ingkang sampun kepareng nyawiji sumangga katur. Awesome. Banyu kantung
lagi wis ora wes banyu bakku metis dadi saksi kuku nangis wong sing tak tresnani ning kok tinggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah tutut kalbu rasa kang tak abot agawe lara dadaku lewat tembang tangan muga bisa dadi tombo tombo kang ngeriki nandangku yuk rino Iji satunggaling lakon tembang kangen katur lumantar Mas Ayu Susi darasane Mas Ayu Puput sawetawis masipun lajengaken lumantar kawula sakonco Bapak Ibu sekalian tentu sinambi mirunggan sinambi pilenggan kadang-kadang yang sampun kepareng nyawiji